Bismillahirrahmanirrahim. Wassu alaihim naba Ibrahim isqara li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha 'akifin. Qala hal yasma'unakum istatuna aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Wasbulan macakno sira Muhammad. Kowe macakno alaihi ing atase kufari Makkah tegese kafir Makkah. Utawi sinten mawon Nabi Ibrahim ing ceritane Nabi Ibrahim, kabar Ibrahim tegese ing ceritane Nabi Ibrahim. Wa yudalu lan den kebadal minhu saking dawuh Ibrahim apa dawuh isqala yabihi. Nalikane dawuh sapa Ibrahim yabihi maring bapak Ibrahim qaumihi lan kaum Nabi Ibrahim. Dawuh mata bujun, mak ing apa tak bujuna nyembah sira kabeh. Kalau pada jawab sapa kaum nak butuh asnam. Nak butuh nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sarahu pada jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak butuh asnaman liya akifu supaya padha ngatosno sapa kaum ali ngatasi iki dawuh fanazalullah akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh mugi tegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem kurina ala ibadatiha ing atase ibadah ning asnam. Zaduhu padha nambahi sapa kaum Ibrahim ing hadal jawab fil jawab ing dalam jawaban iftikharan karena sombong bihi kelawan al-uquf lailan wa nahar. Bihi ay bil uquf lailan wa nahar. Manane itikaf temriku pesen. Kala dawuh sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasma'una ana ta padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Itatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Awayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh ing abad tumbuh lamun nyembah sira kabeh ing asnam. Awya duruna utawa ngeti bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak durum lamun ora nyembah sira kabeh ing asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati? Apa ya krungu nak pas kowe donga? Kalu padha jawab sapa kaum kal wajadna balik metuhi kita agana ing pira-pira bapak kita. Kadali ka ing hale kaya mengkon-mengkon ibadah ya faluna padha nglakoni sapa abauna. Sapa berjune mislah ngene iki. Mislah fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kala dawuh sapa Ibrahim afara'aitum ana to ngerti sira kabeh akhiruni cek aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak budune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh lagamuna kang dhisik kabeh. Kuwe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innahum adu. Mongko sak temne kabeh wa adu musuh iki kedue ingsun. Kuwabe musuh kula kudu tegese ora nyembah ingsun ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni abdu. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa allazi khalaqani fa huwa yahdi. Allazi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa huwa mongko ladine yahdi ni maring hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Waladi lantat wa kang teladi imune ngake imangan sapa ladi nek ingsun wae kini lan maringi siraman to maringi minuman sapa ladi nek ingsun. Wa idza maritulan alikane lara sapa ingsun fa wa mung teladi ku yasfini iku marekno sapa ladi nek ingsun. Waladi lantat umitune kang matekno sapa ladi nek ingsun sumayi mongko nuli uripno sapa ladi nek ingsun. Waladi lantat atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayah kira ento nyepuro sapa ladi nek ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun ya mati ing dalem dinane pembalasan ayu jazai dikese dina kualas. Rabbi tu pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan limaning ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wal hikni lan kula aturi nepmokno panjenengan. Li ingsun bisolihina lan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Wa alam damel panjenengan limaning ingsun disana sitken ing lisan sing bener. Sanaan tegese pengalaman hasanan kang bagus fil akhirin ing dalem wong sing sakwise kula ailadina tegese wong akeh ya tuna kang teko sapa ladina berarti sakwise ingsun ila yaumil kiamat maring dina kiamat
Wajalan kula aturi damel panjenengan ingsun mi warasati jannatin ing saking pewaris-waris warga naim. Emiman tegese setengah sange wong yuto kang den paringi sopman ha ing jannatin naim. Waqfir li abi innahu kana minadh-dhalin. Lan kula aturi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satene abi ku kana ana sapa abi ku minadh-dhalin setengah sange wong sing sesat kabeh. Di antatu bagambar to maringi tobat panjenengan ali ing atase abi. Fatakfira mengkanya pura panjenengan lagu maring api. Wahada utawi iki qabla ayat tabayana singen to jelas lagu ketu Ibrahim ku ana sak temne abu, anaku anak baru iku aduwur lillah iku musuh pangeran. Kama ko den perkara pikira kang den setema fi surat Ibrahim ing dalam surat Baroah. Wala tusini lan ampun mempermalukan panjenengan ingsun takdoh ni tegese mempermalukan panjenengan ingsun ya mayu patuna ing dalam dinane den bangkitno sapa ngake inasu tegese bangkitno sapa manusa. Aynas qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banin. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaat apa malu napa dunya wala banin pira prana lanang ahadan ora manfaat ing sapa wae. Illa man atawa lakin man sekretane wong atakan suwan sapa man Allah ing Allah bikul lan ati salimin kang selamat minasir sange kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Wa wa taiki ku kabeh mukmin iku atine wong mukmin. Fa innahu yanfa'u dzalik. Fa innahu mongko sak temne iki qalbul mukmin yanfa'u bi manfaati ing qalbul mukmin. Apa dzalika mongkon-mongkon ikhlas al malu wal bani. Terus yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawa bi qalbin sadid. Wa bali malih yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawa bi qalbin sadid. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek duwe ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku duwe sing tau disedekahno ning dunya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit iku omong kosong. Sing ra manfaat nek anake gento iku perkara. Iki ayate jelas iki yauma la yanfa'u malu wala banuna. Kiamat ku dina sing duwe ra manfaat, anak turun ra manfaat kecuali bagi wong sing atawa habi qalbin salim. Tapi nek wong pasuwan pangeran watine selamat manane mukmin iku anak sing ditinggal dongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku musmaleh wong Islam sak dunya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh dunia. Itu pecahan-pecahan sing ra jelas mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok 7 dina mayit, 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau balik malih ya. Kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan ida matamu atam ing qata amalu ila min salatin sadaqatin dari yatin awal menyinta fauqihi awalatin salihin yatu. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sing penting anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana walatin salihin, salihin niku ora kesampaian kadang. Ndongane biyan tapi boten napa saleh. Iku kadang keliru, rame-ramenan donga. Sing penting saleh sik. Dadi anak sing saleh, sing ndongakno. Dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kelola milih, gum-gum Nabi rasa ngendikan soleh, tapi hampir riwayat itu ada kata soleh. Cara Nabi ngendikan awalatin ya ulang ya rati benak maksudnya. Tapi itu mereka awalatin, sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Nanti kalau nanti mitung dinani manjit, tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu. Dari MC ini acara doa bersama, jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah tentang kuro diskusi lagi dulu. Pak, kalau tahlil kan mutalaf aleh, tapi kalau doa kan bersama. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Doa. Biasa uning-uning. Soalnya sementing gue orang geremeng, aku orang geremeng, yang benar sementing rawat. Kalau malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama jadi.
Aku mbek kowe ora penting malaikate ngatesi ini nganggo istilah apa. Kok mergo penting ku sing nulis ora kok kesepakatanku mek sampe ya sing penting sing ngomong. Ya, tapi nak ayatnya jelas sing darani kiamat ku yaumul la yanfa'u malun wala banun illa. Dadi ana istisna. Dadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ora manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah niku anak yo manfaat. Dunyane gimana? Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut soleh. Kelas A, misalnya soleh kelas A sekore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duwe, mulai bulet. Terus putu tambah bulet. Cicit tambah bulet. Tapi cek Islam, nak sholat ya madhep mulon, salam ngalor sik, pokoke cek normal aja. Tapi seralim, seneng duwe, seneng proposal macam-macam lho, kelakuane wis bulet. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaqatuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatuhum wa ma alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh dari kelas B kelas C sebenarnya swargane itu dipadakno bae mergo bae sebenarnya swarga mesti takok di putuku dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah, ngomongnya itu diangkat neng swarga sing berbintang. Orang sampean ora iso diwalik, mbae terus dilom nang swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing napa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lha iku ora sing mayoritas diangkat. Mana sing ya sepanjang nasib pengiran ngoten wis bali ka fatlu wa yuti napa mayat. Itu kula percaya. Terus logikane iku gampang lan kula suwun. Sampeyan sing penting saleh sih. Saleh ora kudu saleh mapan atas kok. Saleh salat iki saleh terus ngaku kawulane pengiran iki saleh. Saleh iki kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nanti nyun sewu, nanti zina, nanti maling, nanti korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora nglakoni dosa gedhe, ora diurung ing dosa napa cilik. Nah, sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Itu nah sing kelas C iku yo dosa gedhe yo tau, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke paman takulat mawajib. Dadi korupsine yo akeh nyumbang masjid yo akeh. Beliau delok wong wedok dilalatene prapatan yo sore nekani diwosan delok kiai sore. Kowe ku ngel-ngel malih kok ana harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatetnya kan kudu jelimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jelimet karena nanti ukurannya paman takulat mawajib. Setelah ditimbang amal baiknya lebih banyak. Meskipun terpaut 0, tetap. Lah ketika tafsir sawi niku asal wong mukmin ku ana saleh. Kemanane salihun ku pantes. Ya salihun ku pantes. Lah nek diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantese. Lah ketika Nabi dawuh mangko la ilaha illallah taqala jannah. Sono sahabat takok wa injana wa insaroko senan jantung di masa lalu nanti nyolong. Nanti zina jawab Nabi wa injana wa insaroko. Senan jantung punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro. Tapi tetap zina itu tidak benar. Tapi mungkin di sepuro. Karena duwe mukafir. Duwe pelebur dosa ini ku. Ini yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah orang ini pokoknya syaratnya sitok, ndonga nak ning neraka iki jero wong kafir. Nak nganti dhewean berat. Wah, nak nganti dhewean itu berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jero wong kafir. Yang dosa-dosa besar ini. Nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jero wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan hukum iman. Ndi bukti ini gunane apa tauhid. Kowe nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung ora iso wong sing tauhid tetep beda wae kuwi. Diangkat.
Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat. Kepengenan ora tersinggung. Dadi mulane lunga nak kowe nak kang di swarga jejer wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah, napa? Lha niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku dadi asbab ini sulit napa? Alif lam ra terus terus rubama ya wadul ladina kafaru lawakan muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir, iku kepengen dadi napa wong muslim. Akhirnya Allah dawuh sing diciptakno tiba niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li fi syahadati kamangkat zabadi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Tidak bisa. Orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa. Tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disamakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap ning rokok. Nanti aja geman bener bareng wong saleh nanti selama gitu. Selama itu. Ya Allah, monggo jejer apa? Nanti ulama juga sama. Nek ana sing ngenyek swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubaligh yang mlebu neraka itu. Fatan dariku aktafu. Jadi ususé muncrat muter kata dulu kaki mari rokok muter ning rokok. Muter ning rokok terus ususé modal-modal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubaligh, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati, terus dihentikan. Karena pun rokok sing alim, nah nyanyian pengiran tersinggung, tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, podo sing rasa titipi. Jadi mana provokasi penting, ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti. Mana niku dewe yang orang tiga itu kan orang alim itu dulu orang Yaman dengan ketikane Maulidu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqus sya'ruhu wa tasiru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam terus ini terus sulusi ya khuluna jannah bi ghairi hisab wa sulusi yakuna bidunu bihim wa khotoya itu sebagian mereka tuan pangeran maknane monggo salah kamsalil jibal koyo gunung-gunung. Nah, gunung Merapi umur kuat atau gunung kuat. Ketika malaikat matur, malaikatnya rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadna hum atrofu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minal dunubi ka amsalil jibal. Ini dosanya banyak sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Supaya qulul haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bis syahadati kamang kadzdzaba adkhiluhumul jannata bi rahmati. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini. Ayo sing saleh-saleh kuwarit bentuk terang. Soalnya bayang wong saleh ideal. Bayane ngeten nggih. Iki sing terlalu saleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Pulau tantang gimana ketemu pangeran sampai ada ini pas marif tasawuf ngono firofi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim, sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim, tapi nggak sholat semua, tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora sholat, ya ora zakat, tapi masih muslim, masih zakat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga yang tahunya dia tetap muslim? Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu ora salat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat, dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya meskipun dengan segala kesalahan dia tidak salat kedua. Ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh terus sholat meneh, piye wae asal usule sholat itu mergo Islam. Saiki dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane, sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham.
Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Mandorate luwe akeh mesti ono gunane ngono padha sing ngomong. Senengane kok seneng LR. Mulane ketika malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi sempat tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Tidak fairnya Khawarij, gendenge Khawarij ngoten niku. Lewung Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku seun, zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu ngerono poin negatif sing positif langsung hilang niku teke matematikane piye? Wong ana poin kok dilangno. Kan lucu kan? Iki ya seun maujudun, kalimat tauhid ya seun maujudun, sesuatu sing wujud sing riyen. Zina kesalahan ya sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang kok urusannya malaikat, ngitungnya itu urusannya ojo kok. Nah, Farid kan enggak kalau Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari napa? Wis carane keluar ku piye? Paham juga maksudnya? Paham gitu. Mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetap dianggap napa? Mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darane agar wong wis dosa gede dianggap sebagai mukmin. Lha ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat. Ayo aneh. Ya aneh to wong Khawarij misale sampean debat wong Khawarij tak takoki. Ana wong kafir, penggaweane zina, maling, korupsi, terus kepengin masuk Islam syaratnya iki. Mesti dene jawab syaratnya nglapatno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu iso ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nah wong nglapatno la ilaha illallah, carane mlebu kafir piye? Jadi kira-kira jawab carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saiki nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulan. Yang Farid mengarut ala umat Kanjeng Nabi bilang apa? Wah, jadi Nabi zaman juga ngendikan sarul khalqi wal khaliqah. Men ala umat kuwi wong apa? Wah, salate khusyuk, ibadah khusyuk, tapi merusak umatku. Dia menapa merusak umat. Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing materi Sidina Ali yang khusyuk. Wong ora salat khusus di bang kuwe, pasane khusus. Roh Ali kecewa, garani Ali halal darah. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darah. Roh Muawiyah kecewa, halal darahnya. Orang tua itu membunuh 3 khalifah. Membunuh 3 khalifah sekaligus. Ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan, dalam jilid. Cuma yang sukses di sini. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin. Kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi. Kalau umat Islam ini kamu bantai di tadi generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemenang saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu karena Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan, dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus Chechnya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, iku roh nak lanang wedok kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem iku cahayu kapan cekak. Yo ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Pokoke roh haram, pokoke Islam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh itu zina. Dadi adalah wong wedok kapan cekak, lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cahayu kan kapan cekak. Kena betiru, kena kowe kan gak manutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh sekian. Waktu ini masih bisa roh. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Chechnya terus jadi negara Islam. Lihat lagi bayang, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis. Ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah itu. Mulane kok delok. Paham iki lho maksud. Tetap ono gunane. Sekedar Islam iku ono.
Paham ya? Mengenai ketika tafsir sawi itu zalikal kita bularu bafi udal lil mutakin. Mutakin kelas paling minimal mutaki nasyirka, orang yang takut dari sifat syirik, yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu ya mutakin, tapi kelasnya mutaki nasyirka, dia takut menjadi non muslim. Terus ada mutakin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada mutakin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut berhenti, takut hal-hal yang nggak penting pun dia. Misalnya kemudian budak orang ganteng, astagfirullah, ya gawe ini pengiran. Misalnya roh, kita kritik, astagfirullah, ya gawe ini. Padahal pertama saya pengennya, wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan, dini dosa jinoto, tapi nak dulu nih mall jadi lembek, proses kelas apa, naruh lah, di kelas nol lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Jadi mesti zina tapi nak ra delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas itu engko urusane malaikat. Tapi ya enak kok ora mutakin piye. Wong Islam ngono iku sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kalau bojone sampai di anak dhewe koyo ngono iku. Kok ora takwa piye ngono-ngonone tetep. Lucu kan? Dene berdelok dangdutan. Mulai kok jadi aja sampai anak kita jadi ngono. Tapi tetap delok suami istri tetap delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilai rempo yo ora ono pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nah khawarij mboten. Alasan yang khawarij niku mulai dari Ibnu Abbas menangi yang khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iku iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil kuliah ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran pengendikan nyepuro ya nyepuro. Ya soal kok pangeran tanya nyepuro urusane pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba. Usul 20.000 langsung tobat astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lha sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi. Liyane iku ana kemungkinan disepuro Allah nyifati dzati innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa ada bikin pengecualian ini nggak bisa, ini nggak bisa? Memangnya yang Tuhan kamu? Paham ya? Akhirnya 20 sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuhan. Nah, kalau suwon sing difaham terlalu khusyuk, ya kue sudah sampai sini, ya sudah sampai nyolong. Tapi kalau sudah darani wong nyolong rasa disebut pengiran itu menggurui Tuhan. Semoga Nabi sing wong soleh. Wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur. Lah soal kok nek rokok suwi ya sesuai dosa ning donya suwi kan gak masalah. Wong selawas ning akhirat selawase lawas kena kawon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya, jadi yaumala yanfa'u malu wala banun iku illa man atawaha napa dikol. Di kalau warai bicara mikir matematika, terus ngendikan ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kasus nopo cincin. Sekali cincin ini beda jenis, itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam, meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi, tapi zaman Nabi dereng iman, karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausai era Sayyidina Umar, radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ini dijajah wonten Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara dulu Abu Bakar pun kok soleh ngono. Dulu Umar soleh ngono, tapi ada sahabat yang berdua ya kayak nakal-nakal. Ya ada sahabat yang matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina Nabi, mau tak ambungi tak mok-mok kok mboten kula zina. Nah itu terus tobatnya seperti itu. Lucu sahabat itu lucu. Sahabat ra kaya kowe nak maksiat menengahe mboten lapor ka Nabi. Sing tahu zina kan Maiz lapor Nabi, gitu.
Sing tahu orang ati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya soalnya macam-macam. Ono sing dikhat, ono sing ora, ono sing bodho, sing ora macam-macam. Kemudian si Ka'bul Akbar itu mikir. Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ono sing sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ninggone kitab Taurat yang dibaca Ka'bul Akbar, semua farraqahum summa jama'ah. Kula balen malih. Farraqahum summa jama'ah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok. Tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk nopo? Surga. Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lalu yang disebut summa awrasnal kitab alladzina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Jannatu adni yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi-bagi ana zalim, ana muqtasid, ana sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non sing penting. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik yo wedi dosa gede, yo wedi dosa. Nah iki kuno andarane sing penting mati nggo iman. Ora ono iki kuno kenyaman, sing penting mati nggo iman lan nggo amal soleh dan sebagainya. Saraku yo ora. Mulai iki kuno sing penting mati betul. Ngomong kiai kuno khawarit angin. Sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan kesalahan munidan. Perkarane kecangkeman kakean napa? Syarat kakean napa? Di kalau suwon sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi, jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Kau dosa terbesar termasuk apa? Innahu la ya'asu min rahmatillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmat Allah namung kaum sing napa? Kafir. Jadi mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang Lah itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong itu diputus asana sama rahmati Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmati. Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi mazhab khawarij kan paradok, kan kacau. Kula bali malih, wong sing tau dosa gede iku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali ndak? Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah enggak? Iya, kata mereka. Anshuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin? Iya, kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu fujura. Orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah, nyembah Allah. Kata mereka iya. Seseorang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat, kata Ibnu Abbas. Iya. Ya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir, tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil, kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Terus wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hei ayo kembali. Lu Allah sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon. Malah iwak. Nang iwak tuh kalau Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham ya? Wong Khawarij nutup pintu napa? Iki kalau balik malah ya, kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong Khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong Khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbanyak. Mergo cek dhuwur wis dihukumi kafir, nak hukume kafir halal nopo? Ya, mulane Nabi ngendikan wong Khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqah. Elek umat ku wong nopo? Nah, kalau duwe sarah kitab lucu, sing aran Imam Nawawi dari guyonan Imam Nawawi wong Khawarij nak salat nang khusus. Nak poso ya luwih seneng itikaf di bangku jeneng. Wong kula poso minimalis sekali jam 4 magrib kon turu wae manusia. Khawarij itu.
Jari Imam Nawawi lagi logika ngeten. Dadi nak wong kafir wong Khawarij itu acara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darane ngeten. Misalnya Amerika napa negara wong kafir. Kok persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang mbek umat Islam darane kita wong Islam, mbek perang mbek wong Islam. Tapi wong Khawarij ora. Kowe Islam bersolat ke perang mbek wong kafir. Lumayan sih. Lah yo wong kafir tak perang mbek negara Islam aja ribut takoki. Pak kafir kowe perang mbek sapa? Mbek wong apa? Islam. Tapi wong Khawarij takoki, Pak Khawarij ke perang mbek sapa? Iku kafir. Lumayan sih. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, itu mati demi Islam kan. Nang Khawarij to kafir bongko pisan. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang mbek wong Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang Khawarij kira-kira perang lawan wong kafir kok darani kuwe-kuwe ngene iki. Nah, artinya istilah wong kafir cek padha istilah pangeran. Istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir iku yo. Ana kata wong kafir ku hidayah. Ono lumayan. Waris berat. Nah, iku sing sahabat sing nyontoni perang wong kafir di Sidin Ali, satu-satunya sahabat sing menangi perang Badar. Yang berkafir. Teng Lahruwan sing Lahruwan ini ngeri loh perang sama Sidin Ali. Waktu Siffin Lahruwan ngeri. Jadi kita pengetahuan gue jenengan. Mana Islam itu sing biasa, mandi sholat, sing betul kopiah sing ora serausa sing biasa, sing umum. Aku coba belajar kadang-kadang, dia terus kayak berdoain itu biasa. Kita ada di bangga angop serausa sholat. Ngirinya Nabi ku gampang, ono sahabat apa ngopi nopo badhe makan ono, kok kesusu jamaah aja dong mangan sik. Jadi idawudi al-asya wa khadratil isya faqad timil asya. Anak makanan malam disediakan kok ana azan isya ya kemangan. Misalnya ke sholat zuhur apa kopi ya kok ngantuk angop. Tapi nak ngopi orang ngantuk ngopi sih. Ngono komat semua pondok sholat ini sih gampang. Ora usah angop. Wong ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yaumil almizan paham ngebaki langit lan menapa bumi. Ati bang gremeng maksa kok beliau apa akbar sekese kukar kukur. Ya Allah. Bulat lah napa? Bulat. Jadi eling-eling ya terus ora ana tiyang sing kena cinta ning dunya kados ulama. Ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan umat iki dibagi telu. Iku ana sing sedengan dolim macam-macam. Tapi sampeyan iku pada akhirnya kabeh mlebu napa? Swarga. Mergo logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki menjaga tren kemukminan sampai zuriat berikutnya. Saiki sing ngaji kula kata terus sing bapake rung salat. Kata, tapi baru kayak iman, kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katut kancam mondok, terus akhirnya dadi saleh mondok. Lha saiki ada engkek apa dadi khawarij mbam bapak ambil rumpati salat, buyut. Tapi baru kayak buyut semrah salat tetep mukmin iku trene mayoritas ning kampung tetep Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ra salat. Tapi kaya jendarane ora salat mah ora apa-apa ya goblok kok ternyata pola ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Bang. Nyimpulno ora usah dugale ngeten lho, sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Jalan rusak yang mobilku rusak kabeh jalan rusak. Ya wajar wong grutung, tapi aja muni darani jalan rusak ora ono gunane, ya liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal iku jek dalan padha, asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe terus muni dalan ora ono gunane, ora dalan-dalanan. Wong kuware tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo dalan rusak, ora dalan-dalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Kecewa bojomu, ora bojo-bojo nantek kowe. Sare kowe mangkel wis sepeda motor men. Wis sepeda-sepeda malah mlaku. Delek lah toko busine sebuli pasang meneh. Lumayan kan. Paham dadi kowe kudu mane innama yakhshawa min ibadil ulama. Sing wedi pangeran tenan ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa is. Kuwarit ngawur.
Nang kuwi itu paling ngawur, Kanjeng Nabi paling ngawur. Nabi kepingine umat itu udah masuk swarga. Wong waris mung umat Nabi itu mlebu. Nabi di posisi no pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong waris posisi no Nabi iso nyafaati. Mane pemisah sejati antara Nabi dan umat dari wong nopo. Nan dari sahabat, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Itu orang kok, wong soleh kok nganti over dosis, kok nganti koyo ngono ku piye ra kok. Ya pangeran sing kesan. Akhirnya tetap perang, yang peristiwa Nahrawan. Kok kecewa Mbak Ali, ya kecewa Mbak Muawiyah, ya kecewa Mbak Amr. Ini ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Lalas yang kasil Sidina Ali. Pasti Muawiyah itu awake meriang. Awake meriang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya dipateni imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Lalas Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sebenarnya Ali itu mati syahid. Ora kena ora mati syahid. Mau ini kita mau cerita mau. Mengenai sebagian Nabi ngendikan yang hadis yang Muslim yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nah dijak merangi padha Islami semangat. Nah dijak merangi non Muslim ora semangat. Yuqatiluna ahlal awsan ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Mana kalau nanti debat, karena santri ya mun kiai lah, dia niku khusyuk kok. Oke, wes pokoke khusyuk. Nanti tanggal ngene iki. Terus kalau tangkrut jawab jujur. Lah aku bodoni kowe yo oleh, nang bodoni pangeran oleh tapi aku serah raine serai khawarit iki serai. Jadi sahabat Nabi wong paling bener, Gus. Kenapa pas perang Uhud iku kok nyulahnya nih perintahin Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rontok ae cara aku ya rontok bener biasa. Wong mesti mlayu ya biasa. Lah cara aku dadi sahabat Nabi, wong kafir ketok kalah ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling kira medun gue. Gak terima. Ini tenanan itu kan dinas Quran kalau mereka nyelayani perintah Nabi, ya tapi dari Quran semua apa mesti sepuro pengiran. Wah, cara kula ora iso tak sepuro. Nah, itu masalah itu jadi pengiran. Saya gak terima nganggep kula niku. Lho sak guyon-guyon ku luwih ngalim di bangku. Kuwi nak ketemu pengiran nek sowan bandeng nak bener. Saiki nak sahabat Nabi salah perkara nyelani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenangno wong kafir. Mergo sahabat nyelani perintah Nabi tengok-tengok di atas apa? Saiki sak keliru-kelirune sahabat ambek wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, iku kafir iku. Ora tetep menang wong Islam, wong kelirune wong kafir luwih fatal. Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho, luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing Melayu? Ya luwih salah Gus wong kafir. Lah iya kok nyala wong kafir ra iso, nyala sahabat iso. Ya iku jenenge utak waris sampeyan. Lha saiki sampeyan nak bedheki wong sahabat sing Melayu mek wong kafir salah ndi? Salah wong kafir kan? Tapi kiai yang berpengajian seneng cerita sing Melayu mau. Nak kula ora pasti cocok kula. Mau tetep salah. Makasih. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat iki di sepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamat bazal lahum syaitan bi ba'dima kasabu. Walaqad afawwa napa. Wis pangeran jelas sepuro. Kok sak salah-salah sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Soal sahabat itu diparingi salah, itu mergo tahu di dosa di masa lalu. Pengiran yo unik, jadi dosa-dosa yang Islam di masa lalu kadang diazab pas pertempuran rapati kendel. Jadi salahnya di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah itu guling-gilingan, nak perang wani itu ora krana mesti menang, tapi krana golek mati syahid. Mergo ngomong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra Allah mati syahid. Jadi banyak kudu tahu kalah. Nggih, kudu napa?
Gale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti muripe menak. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Lah tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan. Paham mesti mulane ra arep selesai wis sifat apa melarat. Mergo iki wis gue percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah, mungkin terus enggak mendesak kan. Wis ana contohne liya. Iki paling kudu aturaken iki sampean ngerti terus sumber niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumber niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir. Fa wallahu ma asna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzabati adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nah, sampeyan karek donga muga-muga nang neraka jejer tiyang kafir. Narangnya kuwe kon ngenyek. Ora malah jagoan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho. Balane to muah malah repot. Jadi kudu nganti apa? Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah. Insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya wadil ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula niki tabaruk ceritane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman niku nate donga ngeten ya Allah. Innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardi. Gusti yang paling bikin satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini priyatine dek ini jenengan pangeran tenanan sing nyembah kok namung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali ditetir bin duriyati napa Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti duriyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus pin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis. Gusti kula niku pengen umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula boten kepikiran dihormati napa boten wong seneng napa boten. Kula kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mau berbagi. Ingat, jadi semua orang-orang soleh itu pasti inginnya kenikmatan ini dirasakan bersama. Dan ana wong sinau suwis macam-macam poso tetep ra alim mergo atine wae elek ben alim dhewe. Ana iku malah paringi goblok. Ora ngene iku mentale para nabi para ulama. Nak duwe kaapian kepen dirasakno napa? Wani Ibnu Abbas suweneng nek ana udan. Padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Ora tuku sawah udan nak tentang perkara. Nek wonten kekeringan panjang nih. Kiai-kiai sing di sawah semangat istisqa. Urun wae ora di sawah kok istisqa. Padahal sedikit-sedikit kok ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Ngomong mati Nabi sing adol es yo akeh. Enak wae kok di sawah jolo apa udan. Nak nganti bakul es wis wanaku, wis aku tau bakul es aku tau udan aku tak istisqa. Tanten-teni bakul es. Piye, Pak? Lumayan kudu sing panas wae. Ora ngajak apa? Wis kok wong wis egois to, sing seneng panas yo akeh. Lah terus piye sih sanad jadwale pengiran ae ora usah intervensi ya, mending ora usah intervensi. Di wong ora oleh egois iku lho. Oh, dipek menangi dhewe. Paham gitu terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nek mesti mati. Pas badhe kabudut nggih ngoten Gusti, nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Are duwe turunan ae faktore ben sing jaga. Dadi kowe kali-kali dolanan. Kula nu mboten sombong. Kula teng omah nu gadah niku lho jenenge rantai. Niku mboten rantai ke jancang gedhe mboten rantai tenan niku rantai. Niku sering kula caploki sitok-sitok, kula caploki kula pasang malih. Riyen digelangi anak kula. Tapi rantai sitok-sitok. Ya logikanya kan. Sekarang Anda hidup di satu kampung, ya, misalnya kampung Beduan.
Kan bisa dihitung kan. Orang biduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan tora sholat, tetap melahirkan orang Islam, misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti 1 muslim melahirkan 5 muslim. Bisa tidak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir. Kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000, kan sudah 5.000 muslim. Coba mantarate itu coplok 1, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena kafir di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia dipikir terus lagi dikecil. Senengannya kafir nopo kafir dia oh dipikir jadi. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai tren mayoritas kampung sini masuk nopo Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling rasa dengan ono mata rantai diputus. Mane riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dhewe ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal duit kula hafal. Bapak pe hafal iku isin. Akhire kula hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafalan saya juga gak isin bapak yo hafal. Putuku luwih ra isin menganut bapak. Mulane kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku batin kula sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Lah wah yo repot wong tenang-tenang itu gitu. Paham. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang kan karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya Muslim, enggak tenang dia. Nah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana gadzalika yafalu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis? Kenapa kayak kafir mbahku ya wis? Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam? Mbahku ya Islam. Kenapa? Wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud itu? Jadi bahaya orang Islam diputus ini bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini khawarij hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Ulama-ulama itu keras nak komentari khawarij. Rata-rata yang alim niku happy. Ini maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja. Mungkin kaji Nabi senang kuyon, senang banget nanti kuyon. Masyhur sing ini ceritane Nuaiman itu sahabat paling seneng kuyon. Nah, ono kafilah, ono nggo barang ngoten niku Nabi dijadar barang. Nyongkone Nabi hadiah. Sausé iku Nabi ben bayar, Nabi jenengan ikut bayar ge, jenengan yang bayar. Man nyongkoku hadiah, mboten wong melarat hadiah wong sugih. Nabi mau bisa. Lah itu Nabi nate guyu setahun. Ngene riwayate Musnad Ahmad. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai iso guyu setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya, Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Di kamar Abu Bakar itu pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantu Abu Bakar melete jenenge Ruhin. Pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nuaiman apa makan makanan Abu Bakar gak oleh dari Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar ora melok dulu. Mau mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak. Perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Di budak wapi keriting lemu. Wah, harganya murah, saya atas untuk. Oh iya tak tuku nih, tapi budakku pinter ngomong. Kok nak tak tuku mesti dia ngaku merdeka, wis ora usah urusi omongan. Dia transaksi deal. Deal Ruhin warani wong-wong cancang digeret. Wes bareng. Mangkal begene Abu Bakar teko. Ndi Ruhin? Denger pas. Digoleki jebule ana ontok akeh iki ontok apa? Tadi ada penjualan dia. Sangono dol ampun. Padahal ora budak. Ada Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak, iku ngakal-akalan iki. Iku angger Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berber. Angger ketemu emang eling cerita iku guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah Nuaiman sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku ana wong buta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben Nuaiman malah digawa ning tengah napa? Bareng yo.
Suwe-suwe ngerti nek ning tengah masjid. Bareng no eman tiap hari sing Abdorir, sing Utsman Abdorir. Dorir wong utawa ben sumpah. Demi pangeran aku ketemu no eman tak tutup. Ben eman malah diganteng. Ben ketemu no eman, Mbah. Utsman ku samire mukmin presiden pas salat niki lho jenenge kok ditung tok. Jadi sebodori wing video. Enggak artinya sampean ngerti. Jadi dalam apa? Jadi dalam sejarah apa sahabat ya dalam sejarah sahabat kuwi guyon kuwi biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhihi ya kafir faqad ba'abi ahad. Jadi wong nuduh kancane kafir, nek ora tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mana sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong sak urip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun kekancanan ra salat. Iso wae sok ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin ae suatu saat dia salat. Dia sanggup ae ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, ya saiki ra salat, ben salat kan iso. Sing saiki salat ben ra salat ya iso padha mungkin wong dunya. Sing saiki kowe saiki, tapi kalau mboten ati zina, Gusti ku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina ben zina iku tobat. Sing roh sapa? Wong ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, mulan sing wedi pangeran ulama. Ulama ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong, iso wae aku ning akhir hayat. Nek sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Enggak sing roh. Sok wong masal depan goib sing ora sing. Wong ora roh mestine kok geger nang bumi. Meneh saiki ya sedang soleh, sing nakal ya sedang nakal, iso wae berbalik sing sedang soleh. Nakal sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik Husnul Khotimah. Mulane Salman Al Farisi diangkat dadi khalifah, dadi gubernur teng Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran dengan orang ibu swarga, tak undang syukuran. Kalau dia mangkal bagi guyonan, intakaltun nar fa ana laim, wa intakaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran ya, nak aku ibu swarga kita undang syukuran. Berarti aku layak nopo? Syukuran. Tapi aku mlebu neraka fa ana laim, aku orang terhina. Nanti kalau teng dunia ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak berkat. Orang-orang jaga. Sebab ora tau syukuran. Kula peniku sama nafari tak jamin men. Wae kula mlebu swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya bar di sana bang ning syukuran ning dodo. Tak udah. Tapi masalahnya sampai tak udah kok ora ono lagi. Oke sampai masa udang ra ono. Tapi mau ora ono ya tak juga kelasnya beda saja orang sampai taruhane swarga ben apa? Jadi kalau tinggal jadian paling jangan disimpan Salman Al Farisi ini gelem syukuran nek syukur. Karena nek dunya boten purun. Ngomong jelas warga kok napa? Kok napa? Syukuran. Tapi sing sae tak syukuran kita kadang. Kulo nanti gawe kita tetap syukuran tapi kita kadang. Sale sak kula yang tak hitung juta ana taruhin orang juta ana suka-suka iki. Ning ojo ngel-ngel wong, ojo ribet teman-teman juga ojo ribet teman-teman. Paham gitu, terus kalau suwon jangan kudu yakin nak donga teng mayit itu sampai. Soal kita menentang kaifiahnya itu monggo lah, karena mulai dulu kaifiahnya orang itu napa beda. Nah, kowe nganggep hitung dino yang terbaik, mau nyalano sahabat. Sahabat itu ora tau ngitung dinani bapake. Selama ini andalane Wahabi kan kalau ngitung dinani mayit itu baik, lakana olah nasi bidzalika ashab Rasulillah. Nyatane sahabat ora tau ngitung dinani apa bapake. Imam Syafi'i ora ana sejarah ngitung dinani. Nah, gue repot, nanti kamu yakin saja kalau doa ke mayit itu sampai. Soal kita kefiah itu terserah masing-masing. Ono sing model ngitung dinane iku ya, ono sing menentang wis macam-macam. Ya variasi. Lah soal nentang itu biasa, ora usah ngotot. Lah jajal ke tuku pitik. Ning pasar ya, sing sepele pitik. Rego 150 dibeli gak bangkok. Kok ya ono sing ngalahno. Di 150 kok untuk pitik ngono. Nah jenenge wong nentang biasa barang sepele ya ono sing
Paham ya? Nah jenenge tentang wis tradisine manusa wala yazaluna mukhtalifina ila marratu. Asal dicek manusa nu ketemu apa-apa. Jajal misale Mustafa tinggal kon tuku HP Samsung sing modern. Wong gak janggal. Piye batu malah dolanan. Wah malah nek temangsaku dolanan tasbih jebule dolanan aku HP. Wong yo janggal. Tapi misalnya mergo tasbih terus, wong kok ketinggalan zaman. Repot. Dadi nentang ora mulane wong nek ditentang sing biasa ae urusan tahlilan, urusan ziarah, urusan biasa. Penggaweane wong ku nentang. Paham biasa. Pancen wong digawe ku beda. Nggih wong digawe niku wong ku digawe beda. Selerane yo beda. Oke ya kira-kira nopo dadi madzhab dadi khas ini identitas itu. Nak kunut itu NU, nak kunut Muhammadiyah. Nak ngono Abu Hanifah Muhammadiyah. Abu Hanifah bukan nanti kunut. Ahmad bin Hanbal bukan nanti kunut. Imam Syafi'i. Jadi 3-1. Bukan kunut itu Imam Syafi'i itu. Ahmad Hanbal mau kadang-kadang. Nanti Abu Hanifah bukan nanti. Istisqa ngoten. Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa. Mau menentang betul. Dia mengatakan sholat istisqa enggak benar, enggak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa. Tapi tidak dengan kebiasaan sholat istisqa. Sing malik serban macam-macam terus sing nopo? Nggawa kewan gitu. Mendak selendang ya. Kalau nanti makmum sholat istisqa, kiai ini ragu selendang, betulnya peci-pecine sing diwalik ya. Ditakoki balik kan sing rada kok. Mandi to orang peci tok. Ya ini betul pun. Punten kula lali mboten betul serban iki peciman mboten apa-apa nggih, Pak. Jare kancaku kurang ajar. Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune Gus Mali. Oh, cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nak istisqa malah ras itu, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Jadi kaki depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfi hadza. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi Anda. Ras itu. Nah, kalau termasuk ulama dengan gejala istisqa ora pati semangat. Nabi Sulaiman cukup nganggo semut. Tapi kiri iwak lele donga kabeh kan lebih butuh air Nah, kalau lagi nanti sholat istisqa nanti makmum ya, ini kalau lagi makmum. Cuma kalau ini ora terlalu semangat tuh gara-gara nih ngeten. Kalau ini ora ulama, kalau ini roh kelakuan masyarakat. Nah, mandi terus mangga ke kiai itu dongane ngopo, ora tak senengi ini dulu. Jadi kalau ini akhirnya orang perkara istisqa, muangkel mesti masyarakat itu angger ra mandi kiai dongane ra mandi. Barang mandi saiki dari musim hujan. Daripada gelo wis ra usah wis. Ben, aku serah kelakuane. Akhirnya kiai mulai mikir gitu, akhirnya bener jenengan camah tok. Untung gue nangis. Jebule ora udan tenan. Daerah Pulau Udan bar istisqa 3 bulan. Terus ulane Desember jare Jawa gedene sumber bar wis ora dikaitno mbek istisqa. Mergo diomongi Desember jare gedene apa? Bar wis. Sani mulai kata sing mutung mboten istisqa. Bagus cara kula iki. Ana cara ngiling-ngilingan, nggih ngiling-ngilingan nek wong butuh donga kula teko. Ya wonten sing istisqa, sowan kula tak warai pidatone ngono aku bang ngomong ngene. Nggih niki donga yo udan. Nek ra mandi nggih biasa mawon kok sampean disugih ora sampean. Biasa tuh ora mandi niku. Biasa. Akhirnya sing amin ora harus semangat dari kok. Akhirnya ora mandi tenan. Wah repot. Jadi sing semangat yo ora mandi, sing ra tenanan. Terlalu ngomong. Ya wae hubungan mbek pangeran nek kira-kira masalah niki ora usah niki sesuai. Ya cara kula nggih sing ngoten niku lho. Nabi sauri-uripe nggih sangke-sangke istisqa pindah semua tahu pisan wiling-wilan Nabi nate nglam. Ojo tiap musim kering panjang istisqa. Istisqa. Yo repot. Mungkin terus sunah Rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek suwake udan ora kober napa menter pakaian ngoten terus. Ayo hentikan hujan. Salat meneh. Jebule
Mulai ra mandi, malah udah terus repot. Ya biasa mawon, cara kula ana sunan Nabi iku pisan video lakone iku iling-iling. Tapi wala ta'at dulu. Dewe Allah kowe apa wae iku napa wala ta'at dulu. Aja ngluwahi napa batas. Wis surat istisqa niku tren. Napa? Ya biasa mawon nanti pisan kali tapi aja dadi tradisi. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Jilani, ojo geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus teng kitab Bunya itu satu waktu cerita Abdul bin Mas'ud senane nyuwi ping omah, anggere ana wong kok duka betino dituthuk. Duka itu saulan pisane ta seminggu pisan. Wong Nabi duka arang-arang kok tiru betino. Ya ana sahabat sing ngoten niku yo. Iki macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duka itu kesuwen tetep fakir, kadang-kadang ya protes. Jadi duka terus kok fakir. Sing duka ya protes, bojone diam-diam yo protes. Jadi bojoku duka terus kok tetep larang. Korbane kan institusi sing bernama duka. Cina ora tau duka. Oke, sesuk janggal. Ada duka kok. Wah, ada ya truk duka kok. Iku yo hikmah ulama ngeten. Mana karena ibadah itu sudah sampai jadi media tertentu. Mana ulama ndak kok duha apa? Duha itu ya salat. Salat kok ya sujud. Jadi mari rezeki jembar ya kabare ngono. Menika ora ora usah anggap duha itu satu media sing mujarab. Suge, engko sing terbukti duha kata ra suge akeh. Sesuk dikelak suge ati lho bojomu kuwi suge duwe kok. Bojomu suge apa? Ati. Ana ulama rata-rata iki biasa mawon. Yes biasa wae. Ya lakoni iku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Iku iling-iling. Wa ustifat lan den sediakno apa aljannatu apa swarga. Swarga disediakno iku ribat tegese den parek napa swarga lil muttaqina kuwi program. Fayarona ha mongko ningali sapa wong sing takwa ha ing jannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun neraka jahim. Udhirat tegese den ketokno pun neraka jahim lil ghawin kedhe wong sing niki gowin maknane ati maknane wong sing lacut. Tapi nek dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil gowin ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti gowin, piye-piye cek mukmin. Wis kowe muk kafirin. Ya jelas lil gowin napa maknane lacut wong mukmin mlebu. Imam Suyuti maknane lil gowin ayil kafirin. Dadi niki nunjukno paling berat wis kafir. Ya wae eling-eling ya, eling-eling wae fatwa kula. Piye-piye wong Islam sing Islam senajan ora salat iku njaga siklus, njaga mata rantai generasi setelahnya tetep napa Islam. Jadi kowe kudu nyadari ngoten. Pun nang andelku. Lho soal dekne disiksa ora salat ya kok gampang nek siksa ora salat ku ana totalane dhewe. Ya ana napa? Totalane dhewe. Wakilan den ucapno lagu kedue kufar apa ae nama kuntum tak buduna min dunillah. Iki ketok nak teori kula bener. Gowin niku makna lugote kan wong sing lacut. Tapi nek wong lacut ku mlebokno wong Islam iku sampean keliru. Mergo wong gowin iki diomongi Allah didhawuhi ainama kuntum tak buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah. Padahal wong Islam fasik lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi Allah ainama kuntum tak buduna min dunillah. Endi sebut sembah liyane Allah. Wong Islam niku mungkin gak kena kitab seperti itu. Bukan mungkin kan, karena orang Islam tetap namung nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kita alime ulama. Coba wong Khawarij malam ini, wah ini wong lacut secara lugat. Wah ini wong lacut. Jadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut. Keliru. Mergo wong ini diomongi ainama kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saya sampean tak takoki. Wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah Allah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha iku klirune arang-arang niku apa perkara. Salat dhuwur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakilan ten ucapno lagu kedue kufar, apa ainama kuntum. Ainama di kuntum ana sira kabeh tak budune nyembah sira kabeh min dunillah sang liyane Allah. Wirihi tekse liyane Allah minal asnam sang boro-boro berhala. Yakin to wong Islam fasik nyembah berhala boten? Boten. Jika ngarah diwoleh-wolehno ainama kuntum tak budune apa min dunillah. Kalian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kuming sira kabeh bidafil azabi kelawan nolak siksa angkum sira kabeh angkum sanging sira kabeh awayan tasiruna ta njuk tulung sapa kufar sapa apa njuk tulung sapa apa asnam bidafihi kelawan nolak azab an anfusihim
Saiki awak dhewe ini asnam la ora bakal iso. Fasuki bumo kok den ceblokno sapa kufar ulku tegese den cumibakno sapa kufar siang dalam neraka. Rum yo kufar, rum yo asnam wal ghawuna lan pira-pira wong kafir. Wa jinudu iblis lan pira-pira pasukane iblis. Iku dilebokno neraka kabeh. Atba'u tegese pira-pira pengikut iblis. Wamanan wong atau akan nurut sopman wi iblis minal jinni sange manusa, sange jin wal insi lan manusa. Asmauna kabehane kabeh. Kalau padha ngucap sapa wong kafir wae ayo wong sing latut-latut kabeh. Wa hum khale wong latut sing dalam neraka ya tasimuna tukaran. Ma'budin sertane sing disembah. Sapa demi Allah insine kelakuan khofafatun nasakila sing sangka innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tifang innahu. Kuna ana sapa kita la fidolal netene dalam kesesatan mubinin nggak jelas bayinin. Niki ketok nek wong gowin temen iki mboten tiyang mukmin mergo sok ben ngomong idnu sawikum birabbil alamin. Karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Idnu sawikum ai khaitun sawikum sekirane madakno kita kumaisira kabeh birabbil alamin lan pangerane sak alam kabeh. Fil ibadah ing dalam ibadah. Mulane kula suwun jenengan saling muni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham, pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha Besar. Dengan mengatakan itu sampeyan tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Ya, sampeyan tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka niku ben muni isnu sawikum bi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Lha iku bahaya. Lah sing iso ngilangi niku nggih tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Iku kudu yakin. Mane lek meneng dhuwit barang kuwi aja tenanan wis biasa. Seneng dhuwit normal jen menungso, seneng wedok normal, seneng pangkat normal. Tapi yang normal aja anggap wah narono dhuwit donya piye. Donya piye luwih ngeri narono oksigen malah tuntas. Pokoknya lawan sithik-sithik misalnya, tapi dhuwit kan penting, Gus. Dilawan ya ora ono dhuwit 3 dina aja urip nek ora ono oksigen 5 menit sudah nopo mati. Misalnya ono oksigen tapi ora ono bumi, kok ceblok. Gak jelas. Jadi saya mikir, tapi ora ono bumi ora ono sing gawe. Bumi diatur. Saya terlatih Allahu Akbar. Dilatih sithik-sithik. Wis dilatih. Pokoke sementing kita ora sampai sampean muni isnu sawikum birabbil alamin. Pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti nopo Tuhan. Ampun sampai kena ubilah medali. Mengenai itu sering mengenai Allahu Akbar, Allah. Nah ketika ada Nabi Allahu Akbar tamla mizan wa tamla ma bina sama'i wal ardi. Wong mukmin sing lafadz Allahu Akbar iku ganjarane iku iso ngebaki langit sampai nang bumi. Karena bisa mensirnakan semua unsur syirik. Ya, mensirnakan semua unsur nopo? Mane sering kadang-kadang wis wae pas ngopi pas asik ya Allahu Akbar. Aja peksa. Bapak soto senengane tak maca ping 1000 lah macane mbek angop mbek kukur-kukur seramu itu pas hadir wonten wiridan pas hadir idza zikrullah wajilat qulubuhum dadi pas hadir iku iso wedi tenan ya pengiran iso pas keren pas aja yang sastra pas masuk ngomong mbek angop mau rutin kemudian dijajahi kiai ini bersubuh maca ngene maca mbek angop mbek kukur-kukur pokoke jumlahe padha jembatan jumlahe apa mboten cocok kula ngoten. Idnu sawikum bi rabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh bi rabbil alamin fil ibadati ing ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek kita ane udah sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh isa dina tekse pira-pira setan. Nggih, ngeten iki. Awaluna tegese pira-pira pemula kita. Alladzina rupane wong akeh ikatena kang anut kita bimkan awalina. Famalana min syafi'in. Niki klirune Wahabi. Yang Wahabi nganggep ora ana syafaat dalile famalana min syafi'in wala sadiqin. Padahal tiang ahli sunnah berpendapat famalana min syafi'in omongane tiang kafir utawa tiang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat. Mergo ndekne mati napa Famalan namung Quran iki kedhe kita misafina sing ngomong sing nyafaat. Tapi nek tiyang mukmin, tapi nek tiyang Wahabi sing alim nggih yakin mboten syafaat. Iki tiyang Wahabi sing alim-alim nggih nyarai hati. Mereka juga yakin ada syafaat. Tapi
tapi duka nak pecahan-pecahane boten. Tapi nak sing wae kula nggih sering maos kitab tiang-tiang wae. Nak sing alim ya yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Hadis syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu apa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapan ini gue sing nganggur sing melip-melip ini ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu nopo sithik. Nah sing sinare akeh. Karena kepen sinare akeh ketika Nabi kuwi wudu sing sempurna, engko raimu murup, tanganmu murup. Jadi ketika Nabi pesen nak wudu kan nganti adut itu mriki. Jadi cepat tak nopo sikut. Misalnya wudu sirah nggih. Ngeten nak wudu sirah. Masrok sini. Jadi nopo jempolan teng nopo kuping terus ngeten lho nggih. Napa ini penunjuk teng menunjuk terus nyatan ngantos kofahu summa akbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngeten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah nama madzhab Syafi'i kan rambut kita cukup didudul tok. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah wamsahu birusikum masuk siram. Ya sirah pun ndak, sendasu kepala. Nang ngono iku jenenge jawil, paham ya. Lah tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan wong jawil sirah sithik jenenge jawil sirah. Akhirnya dianggap cukup. Tapi ora dianggap ideal, mau cukup toh. Tapi ngendikane Nabi efeknya nanti aku ngenali itu susah karena kelip-kelip. Loh itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, "Ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita padahal kita ini ribuan?" Terus Nabi jawab, "Umpama ana wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak? Nggih niteni. Mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana ireng. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah umatku yo tak diteni angger raine murup, tangane murup yaiku umatku. Mulane ketika Nabi inna ummati yus'auna yaumil qiyamati hurran muhajjali min atharil wudu. Pamani tato ayuti laguro tau falyafal. Mulane ketika ulama kena wudu misalnya sikut susuk tok adut. Misalnya mata kaki susuk tok separone napa? Wentik. Pokoke kon susuk kabeh. Misalnya masuk roksi nggih susuk sirah. Bahkan ulama sing nyunatno baso ngantos gulu. Pokoke kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali. Nah itu berlebihan. Lah nek misalnya ki bantah. Lah nek surup terus kan tambah sempurna. Lah iku berlebihan, kategorine berlebihan. Jadi paham gitu, terus itu nanti disafaati Nabi. Jadi engko Nabi ini disebut yaumatarul mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Jadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi utawi sinten mawon ningali tiyang mukmin niku yas'a nuruhum baina aydihim ngarepe yo bersinar gurine napa? Bersinar. Mulane nak wudu sing sempurna aja jual jawel tok. Senajan to cukup cara mazhab Syafi'i itu tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, paham? Dan enggak cukup untuk mudah diidentifikasi. Aku mau ora sambut takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong. Wah iku nek dibaso kabeh. Kan tambah jos, iku rambute akeh. Yo ora agama apa kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasane to lho cara fikih. Rambut sesah dibaso itu yang masih dalam hadir roksi, yang dalam kisaran kepala. Terus kula ini kan begudul. Nyata ini sah ketanten. Mereka semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nak rambut terlalu gondrong, terus stok sikut, terus rambutnya berbaso yang ujung ibu. Ini rasa perkara ini sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah baswa sirahmu, itu jenis rasirah tapi ujung rambut. Jadi cara orang jigong itu jenis jigong rambut. Paham ya? Sing darani basuh kepala ya jenggung kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono aneh-aneh. Pamil jadi sanak wudu sing sempurna jadi jangan ngelok Kanjeng Nabi lho dadi gampang dikenali. Mergo sekali ra dikenalin rokok. Ini kan hanya sekitar 3 jam. Kula nate ngitung, sehingga teng ora-ora masa namun 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separuh rino. Jadi separuh rino kan 6 jam. Seperempatnya 2 jam. 3 jam. Sekitar 3 jam. Itu selesai hisab itu. Fi qadri rukin nisfin nahar. Nggak gampang, buatan cepat sebutin. Bandingannya ngeten lagi Pak, orang cepat.
Yaumatab yadujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ku ana rai peteng, ana rai padang. Wangger rai peteng delalah iku trene melayu ngiri. Angger raine padang delalah trene melayu nganan. Terus paduri babenahum bisuri lahubab. Langsung malaikat gawe pembatas ruwet ngono. Bisuri itu pembatas. Terus pas ana pembatas iku iki diarani ashabus simal, penduduk kiri iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning tirah ro iku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhire katut rene kan. Lah mulane kok kelip-kelip, maksud tak warai iku mulane kok kelip-kelip rawan kegaruk sing. Iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan. Malaikat orang pangeran maksudnya malaikat. Lah mulane disebut ya oraful mujrimuna bisi warun fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Dadi wong mujrimun ku ketara raine peteng. Wah iku terus malaikat ditangkepi. Lah wong Islam ya sami, si marum fi wujuhim min athari sujud. Sok ben nure iku ketok ning gaduk, mboten cap ireng mboten. Kabeh ulama ndak ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane si marum fi wujuhim min athari sujud, sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? Nur, gaduke lho nur. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? Nur. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ono kaitane mbek maknane si mahum diuji menaten. Maknane si mahum mau lho, yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi ayman. Jadi kok ngarep bersinar, kok buri bersinar. Mulane ketika Nabi Umat al-Nifaqi nuron wa an-yamini nuron wa an-simali nuron terus sampai terakhir Nabi ngendikan was ali ya Allah jadikan nur di bawahku di atasku di samping kiri kanan semuanya saya jadi nur. Dan itu gampang. Jadi agar sawak murup kabeh niku Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murup sempurna tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone gurine kuping. Wah, ya berat tuh kegaruk iku. Wah, iku kegaruk. Lah engko nek wis dikai pembatas, fadhuri babinahum bisuril lahu terus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min kibalil ada. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus simal, ini ashabil yamin. Cepet. Lah iku cukup waktu 3 jam cukup. Perkarane padha-padha dikenali lewat duwe nur utawa raden. Lah kok sing kecepet-kecepet ning pagri wong munafik. Wong munafik kecepet mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora iman. Seperti yauma yaqulul munafiquna al munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qilarji'u wara'akum faltamisu. Munafik bunga-bunga lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang seneng Quran, sitok mergawe macam-macam. Iku bahaya. Tapi mungkin sepuro pangeran tapi iku bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan iku bahaya. Tapi orang anti munafik sing mlebu neraka ya. Tapi kena hisab. Iki ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Nah, niku di bengok-bengok, duruna. Gua aku ngenteni kuwe, wong kuwe kancaku ning donya. Nak tasbih minurikum ben aku untuk cahayamu. Terus tiang-tiang mukmin ngendikan kilat jiu waro akum faltamisu. Terus di wow disekat. Terus cepat malaikat ngisapmu karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin. Kalau tanpa nur kafir. Nah, selalu ning donya tinggal ngelo malaikat sing diarani kafir ana nure, diarani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Oh iku rada bulet ngel-ngel malaikat iku wis bulet iku. Lah iki sing disebut, lah ini yang nanti disyafaati Nabi. Tapi ketemu Nabi suwi karena tadi si Nabi kan takok malaikat, sing ndi sing dinur. Coba kan Nabi kula golek asin kan kesuwen perkarane ndak ketok. Tapi nak sing sinare jelas Nabi ningali wong Islam pangeran yauma tarul mukminin, kamu melihat orang mukmin yas'anuruhum baina aydihim. Wabi aimani masih depannya ada. Masih nanti itu masih menghentikan yaquluna rabbana atmim lana nur. Nur yang sudah padang ini nanti masih mohon sama Allah, ya Allah atmim lana, sempurnakan lagi nur ini. Wah, ini kok sungle.
nempuh pojok kono Nabi pirsa. Kok sungkleh. Wis sempurna tambah sempurna. Mumpun aman niku, Mas. Apa hindari kelip-kelip napa? Hindari. Niku rawan kegaruk, rawan apa? Ane nak wudu luwai ya terus sirah niku ngeten. Minimal go wudu fardhu lah. Nah misalnya salat qobliyah ba'diyah boten nah minimal go wudu napa? Ngeten ngantos tok apa kofani napa namanya? Sitok dibalekno malih ngeten sampai 3 kali. Kulo jarang wudu sempurna kecuali pas salat fardhu. Nah salat fardhu kulo wudu sempurna. Riyen Rasulullah nggih. Nabi itu kalau tidak untuk salat fardhu dia wudu biasa. Tapi kalau untuk salat fardhu itu wudune napa spesial. Sampai tahlil lihat macam-macam. Susuk lah pokoknya napa? Susuk misalnya niki mirfaqan nganti adut nggih. Nak kabeh ngantos nisfus sak. Bisa terus pokoke disusui lah di luwai. Wong-wong kafir yakin ora ana syafaat kamalil mukminin kaya ana syafaat kanggo wong mukmin nang malaikat sang malaikat wan nabi nang mukmin. Iki jelas ke Dewi Imam Suyuti. Wong kafir sampeyan ngeluh iku mergo ora ana syafaat. Di mana saat itu iri mbek wong mukmin. Mergo wong mukmin zaman iku jeng ben ana syafaat ini iku syafaat minal malaikati wan nabiyyin wal mukminin. Dadi tiyang-tiyang mukmin sing alim, sing saleh iki saged nyafaat. Wala sadiqin hamid. Nek teng riwayat wong hafal Quran iso nyafaati wong pitu. Dadi nek nakal kula padha mek wong sitok iki nyafaati awakku. Nek nakal banget padha mek wong loro jek susuk. Jek susuk piro? 6. Nek nakalku padha mek wong 3 jek susuk 5. Dadi penak nek wis ora nakal ya kena nyafaati jek bonus. Wala sadiqin nan ora kanca hamimen kang kena jinut sing peduli. Ya humuhu utawa yuhimuhu tegese medulekno ing sotik apa amruna urusan kita. Jadi tiang-tiang kafir niku jeng ben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiang napa mok. Falo annalana mbok ya iku kedhe kita karotan ana bali. Erot atan tekse bali la dunya maring dunya. Panaku namung ana kita minal mukminin saking wong-wong sing mukmin. Lan iki hebate ulama iki. Imam Ghazali nate dawuh wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Jane sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, ibe gedeng, tangga gedeng kabeh. Kuwi mara kuburan. Mara kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafazkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Makanya kowe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iso ben mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia, ya entah beberapa menit hanya untuk melafazkan la ilaha illallah. Falo annalana karatan fanakuna minal mu. Saiki wong sing lafaz la ilaha illallah dianggap bid'ah. Iso ora ro. Padahal wong kafir iku edan bali ning donya mak ape nglafazno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepingine wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe ijek napa? Ane sesuk hen mara kuburan. Bengok-bengok. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Oh, terus paham ya? Saling diutang, ijek kesempatan nyaur wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat wong ijek napa urip. Tapi masalahnya di kesempatan dosa meneh mergo ijek urip. Lah iku perkarane. Perkarane ya iku. Tapi piye nikmat terbesar iku kuwe saiki faktane jek ning dunya. Ketika wong kafir sing wis mati ngelamun berharap kalau annalana karotan fanaku nanawa minal wong kafir berharap supaya balik rakaatan tekse balik ke dunia maring dunia fanaku namung ana kita menang mukminnya sing kira-kira mukmin au guna ing kene kita mani korona angen-angen watakuna lan utai lafat fanakuna ku jawabu dadi jawabe tamani lawan lau guna ing dalem kene iku tamani Lau gunang dalam kene kudu taman liwat. Nakuna de jawan kono ku jawab dadi jawabe taman. Inna fi dzalika satune kita kono-kono kabeh masyhuri sebarang sing disebut mungkin sofi brun sang distane brun makomi. La ayatan iki dadi ayat. Wa makana lan ora ana sapa akbaru maka wong akeh mukminin mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satune ngiran sira lagu iki nek ora buka ala sira iku sing menangan arrohimu terakhir lah. Selamat cepat komo. Terus kalau ninjang mau libur kan, kalau gak ada acara keluarga. Kita buatin corona tahun baru, buatin corona Natal. Mau bawa libur, wah ngaji ini libur Natalan, wah repot. Jadi kasus. Subhanallah, bihamdihi, adada qadrihi, wa ridwanabihi. Wa zinata arsyih, adada kalimati, subhanallah, wa bihamdihi, adada
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.